sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa baitihi ajma'in ya muslimin ya mustaqim wa la ilaha illa anta وإلى أن يرجعوا تنزل شعبا وكثيرا من الله واسمه وسلم واسمه وسلم واسمه وسلم وليس اسمه وسلم بقي واسمه واسمه صلى جل وعلا آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومشايخاتنا وأجدادنا وأجدادنا وأموالنا والمسلمين والمسلمات ارفعوا درجات وكفر المسلم وكفر المسلمين فعلى كل شيء قدير شاورنا إلى الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan Anasin kacarita saking Anas. Sabihi nucekno sira wadon. Nucekno bari kon maca tasbih subhanallah. Allah ing Gusti Allah mi'ata tasbihatin kelawan 100 tasbihan. Kelawan 100 tasbihan. Fa innaha mongko satemene mi'ata tasbihatin iku tak dulu bandingi apa mi'ata tasbihatin lagi kanggo sira wadon mi'ata rokobatin ing merdekaake 100 budak 100 kawula min waladi Ismail saking anak turune Ismail wa Ahmadi lan maca ngalemo sira wadon Allah ing Gusti Allah mi'ata tahmidatin kelawan 100 tahmid fa innaha mongko satemene mi'ata tahmidatin iku tak dulu bandingi apa mi'ata tahmidatin lagi maring sira wadon mi'ata farsi ing 100 jalan masrojatin kantin obah-obahi maljamatin tur kantin pasang kendali tahmilina kang podo nanggung to kang podo nggowo ngaleha ing atase farsi fisabilillahi ing dalem-dalane Allah wa kabirilan maca takbir sira wadon Allah ing Gusti Allah mi'ata takbiratin kelawan 100 takbiran fa innaha mongko satemene mi'ata takbiratin iku tak dulu bandingi apa mi'ata takbiratin lagi maring sira wadon mi'ata badanatin ing 100 unta mukoladatin kang den kalungi mustaqbilatin kang den trimo wa halilan maca tahlil sira wadon Allah ing Allah mi'ata tahlilatin kelawan 100 tahlilan fa innaha mongko satemene mi'ata tahlilatin iku
lamun ngebabai maing perkara baina samai dalam antara langit wal ardi lan bumi wala yufaku lan ora den unggahake yauma idin dalam dina kiamat li ahadin maring wong siji apa amalun ngamal abdola kang luwih utama minha saking mi'ata tahlilatin illa ayati kecuali yen teko sapa bimisli ma kelawan sepadane ngamal ataiti kang teko sapa sira. Dadi cara ngendikane Kanjeng Nabi, mula Kanjeng Nabi wasiat sabbihi Allah mi'ata tasbihatin. Maca tasbih ambal kaping 100 kuwi iso bandingi ganjarane padha karo merdekake budak 100. Sangka keturunane Ismail. Terus wahmadi Allah mi'ata tahmidatin. Maca alhamdulillah ping 100. Iku bisa bandingi kaya dene wong iku duwe jaran sing jaran 100 iku mau kanggo perang bela agama Gusti Allah. Iku nak diteliti masyaallah kita ora tapi balasan Gusti Allah. Wa kabiri Allah bi'ata takbir. Terus kon maca takbir. Kanjeng Nabi perintah maca takbir sira waktu sak temene nggon maca takbir Allahu Akbar. Kuwi tak dulu lagi mi'ata dosen. Bandingi kaya dene wong sedekah unta 100 kang diterima dening Gusti Allah. Wahal ini terus kon maca tahlil berarti maksudnya zikir. Wahal ini Allah maca tahlil zikir nang ngersane Gusti Allah. Waktu ketika kita perintah karo garwane. Perintahnya ngomong wadon fa innaha mamla'un ma baina samai wal ardh. Sak temene le maca zikir utawa le tahlil ping 100 maca zikir iku bisa babai antarané langit lan iku cara ngendikane Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi perintah mulo sampai nenggon salat iku wong Ahlus Sunnah wal Jamaah khusus wong-wong ulama nenggon Ahlus Sunnah wal Jamaah le maca tasbih men ora nglegake dhewe iku ditokoke nang waktu badhe salat men padha gelem maca tasbih subhanallah alhamdulillah Allahu Akbar. Terus ulama guru-gurune awake dhewe iku kon tahlil wa halili ya Allah mi'ata tahlatin kon tahlil. Satemene bacaan tahlil iku mamlaun ma baina samai wal ardi. Jen masyaallah. Ngan umi haniin sabaun utawi itu iku yajri lumaku lil abdi maring kawula apa ajruhuna ganjarane sang wa wa khali utawi abdul iku fi qabrihi indal kubur abdul ba'da mautihi indal sawuse matine abdul. Jadi hadis ini ada perbedaan. Jadi orang ngarani nek sing biasa masyhur kulino diucapke karo wong awam iku mau ida mantap agama iku ama iku sing masyhur sing biasa terkenal umum sing ngerti. Tapi Kanjeng Nabi juga ngendika sampun yajril abdi
ajruhuna wa huwa fi qabri. Dadi pitu iku bakal lumaku kanggone kawulane Gusti Allah sakubare mati yang kubur iku. Min ilmin yo siji ya. Man yo alima kang mulang sapa man ngilman ngilmu. Dadi wong sing apa nularake ilmu siji. Nek nunggu hadis baruan termasuk ilmu sing bermanfaat. Sodakotin jariyatin awalatin sodilin awilana aw ilmin yuntafa'u bihi. Ilmu sing manfaat. Aw ajriyah utawa ngilekake sapa man nahron ing kali. Nahron ing kali kok maksudnya ngilekake banyu sing banyu iku mau kanggo urusan, kanggo adus, kanggo wudu, kanggo mangan. Iku wong ngilek-ngilake. Tapi ternyata mandal tekan nggon yo angel awake dhewe nglakoni angel. Kon ngeleke banyu langsung ora wae dhewe semua. Au khafaro utawa ngeduk sapa man bi'ron ing sumur. Utawa wong sing ngeduk sumur terus banyune digunakan untuk beribadah iku. Au qorosa utawa nandur sapa man nahlan ing kurma. Au bana utawa bangun sapa man masjidan ing masjid. Au warosa utawa marisake sapa man mushafan ing mushaf. Dadi marisi Quran kon waca. Mula nek wong haji utawa wong umroh nang kono akeh do seneng melu makofake Al-Qur'an. Dadi nang Mekah karo nang Madinah iku makofake Quran. Tapi yo larang. Larang karena apa? 300.000 memang Quran ya, jadi 300.000 iku makofake. Tapi nek tekan kono ora ya iman-iman karena apa? Nang kono iku masjid Mekah Madinah itu semua wakafan Quran tur terbaca semua. Jadi mbek ngenteni sholat maca Quran, ngenteni sholat maca Quran. Jadi wong sing termasuk marisake mushaf. Au taroka utawa tinggal sapa man waladan ing anak. Yastaghfiru kang nyuwunake ngapura sapa walad lahu maringan. Badha mauti ing dalem sawise mati iman. Utawa wong duwe anak, anake urip iku mau ditinggal mati jegel jalukake ngapura. Jegel ngapura. Wis iku dadi wong mati iku jatuh kiriman terus. Jadi hadis yang dikatakan Kanjeng Nabi idza matabnu adama ing kota amaluhu witalu. Kalau itu sebenarnya sama. Mung lafadznya yang lebih banyak ini. Kaya dini gawe sumur, kan gawe sumur terus di kon nganggo wong masjid itu termasuk apa jariah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbul al-bazaru wa syaqwaini ngan anasi. Sabaun utawi pitu. Sabau mawatina utawi pitu pira-pira panggonan. Iku lantai jujur rawenan via ing dalam sabun apa as-sholatu sholat. Dhahiru baitillahi siji ana ndhuwure Baitullah. Aja salat nang dhuwur Ka'bah, nek nang jero ora apa-apa. Nek nang dhuwur Ka'bah iku malah bilar medhek, nang jero wae jelas bisa iku tembok. Nek nang
Wal makbaratu lan makbarah. Wal masbalatu lan teletongan yo nggon letong. Wal majratu lan nggon beleh. Wal hamamu lan padusan. Wa akrul ibli lan nggon lerene unta. Wa majatu toriki lan ing dalem tengahing dalan. Nang ing dalem tengahing dalan. Nah, larangan ini ada larangan yang haram, ada yang larangan tidak, kan ono mesti. Mulai delok-delok. Bismillahirrahmanirrahim. Nang tengah dalan tetkalane kita tidak menghalangi orang-orang yang lewat itu, ya berarti kan tidak larangan haram. Samatun utai itu iku yudiluhum ngiyubi-yubi ing samatun. Sapa Allah Gusti Allah. Fidilihi dalam iyubi-yubi Allah yaumaladila dalam dinane ora ana iyubi-yubi ku maujud illa dilahu kejaba iyubi-yubi Allah. Imamun yarupani imam adilun kang adil. Wasyabun lan wong nom nasya'u kang tukul sapa sabun berginas semangat fi ibadatillah ini dalam nyembah marang Allah. Dadi siji imam sing adil, nomor loro sing enom tukul atine seneng dalam ibadah. Ini kadang-kadang duwe jenom malah nyepeleki. Justru malah duwe nom sihatnya. Mula Kanjeng Nabi ngendika gunakno wektumu nalika isih enom, pupung burung ketekanan tuwa. Nek wis tuwa itu ibadah itu tetap caksek sing jeno, nyambut gawe yo. Terus wong termasuk wong sehat, gunakan kesehatan. Nah, wong loro karo wong sehat iku ibadah itu tetap beda. Tetap apa luwih apik wong sing sehat. Wong ora sehat iku beda pamane wong ora sehat tok mlaku sangel, terus kadang-kadang iku arep tangi wi angel gitu. Kadang-kadang cewek urung padha karo sing salat kan. Itu nek orang sehat. Gunakan kesempatan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rasulun lan wong lanang qalbu kang utawi atine rajul iku mu'allaqun gumantuman bil masjid kelawan masjid. Idza kharaja al metu sapa rajul minhu saking masjid. Hatta yauda sing bali sapa rajul ilahi maring masjid. Terus wong lanang sing atine tansah gumantungan ana ing masjid. Maksud ora ojo gumantungan masjid iki nyatel ke ati nang. Maksud dia kuwi nek kene dijelaskan. Nek dalam hadis lain kan ora dijelaskan. Nek kene dijelaskan karo Kanjeng Nabi, qalbuhu mu'allaqun bil masjid, sing dimaksud atine gumantungan para masjid iku tetkalane saka masjid engko wayahe salat mangkat meneh. Saka musala bali naunganku wayahe mangkat meneh iku yang dimaksud qalbuhu mu'allaqun bil masjid idza kharaja minhu hatta yauda ilaihi. Wa rajulani lan wong lanang loro tahabakan asih-asihan sapa rajulani fillahi ing dalem Allah. Fastama'a mongko kumpul sapa rajulani ala dalika ing atase mungkul tahaba. Wa tarokolan pisah sapa rajulani ngalehi ing atase dari. Wong lanang sing tansah asih-asihan kerep kumpule wong lanang loro iku mau karena untuk nguatake nyiarake apa jenengane marang Gusti Allah. Dadi ono jalanan loro saling bertemu tapi bertemu niku bermanfaat membahas apa? Membahas
dalam ibadah menungso men iso tambah sedekah Gusti Allah. Asia-asia pun habis bisa sisone yo ketemu nang yo kan bahas iki nek untuk memikirkan umat supaya umat itu ben padha tambah temen ibadah marang Gusti Allah. Kuwi saling kasih mengkasih. Warajulun lan wong lanang dzakarokan eling sapa rajul Allah Gusti Allah. Kholian ing dalem. Kholian hale nyepi fafadot mongko minilo apa ainahu mripat lorone rajul. Terus wong lanang sing eling nyang Gusti Allah, eling nikmat utawa eling siksane Gusti Allah, iku kok sampai iso digalake lho walau kotrotan senajan musak tetes. Dadi tangise wong ku awake dhewe seandainya iso digalake lho sak tetes. Milih nonggon rai iku wae karena milih rusak tetes iku karena takut siksane Allah utawa eling nikmati Allah iku wong bakal iso ndadekake seksi entuk iup-iupe Gusti Allah. Ini malah kadang awake dhewe terbalik Mas, terbalik. Jadi eling dikir, eling siksane Gusti Allah iku malah kadang ora kelingan to malah awake dhewe atine atus. Nek kelangan 100.000, 200.000 malah kadang-kadang iso grentes milih luwe karena lingkaran rekoso dibolehkan. Warajulun lan wong lanang ja'atuhu kang ajak rajul. Sapa imra'atun wong wadon data mansubin kang duweni pangkat. Wa jamalin lan ayu. Faqala mongko ngucap sapa rajulun inni satemene ingsun iku akhafu wedi sapa ingsun Allah ing Gusti Allah Rabbul alamin kang ngirani alam kabeh. Terus wong lanang sing ketika ana wong ngajak wong wadon ngajak untuk berbuat maksiat jawab iku mau inni akhafu ngono wis lho malah kadang ora dijawe. Ono wong wedok sing ayu tur duweni pangkat yo duwite akeh ngejak untuk tumindak maksiat. Iku jawab kok ini akhafullah mungkin golek angel. Angel golek. Warajulun lan wong lanang tasaddaqo kang sedekah sapa rajul bisa takotin kawan sedekah. Fa'afaha mongko nyamarake sapa rajul ing sedekah. Hatta la ta'lama sing ora ngerti apa simalu kiwane rajul ma ing perkara tungfiku kang infakake apa yaminu temene rajul. Sing terakhir sing bakal entuk iup-iupe Gusti Allah nang isor ngaras besok wong iku mau sing sedekah nyamarake sedekahe kaya diibaratke sedekah sing ngurunge sinten tangan kiwa ora ngerti tuan. Nah, wangel iki. Dadi maksude awake dhewe sedekah pira tangga teparo kurang sedekah. Pira-pira dada yang tahu. La ta'lamu simalumatun fi qulubi. Bismillahirrahmanirrahim. Limono ki yo angel. Dadi angel ku yo sangat. Kuwi mergo cara ngaji iku sing njake nonggon hakikat keyakinan wis senajan ana wong ora ngerti nek aku tau jariah tau sedekah sampai bahkan wong elek-elek wah dene iki to pengumuman masjid pengumuman padha pengumuman apa ora tau kaya sedekah mergo disirki tidak ada yang tahu ben wong elek-elek aku ndak apa-apa tapi sukno akhirat wong kaya ngono dipilih karo Gusti Allah. Ya. Kuwi termasuk kelas wong hakikat. Lah nek kelas syariat wis buat krono wong mbok wis pokoke wis termasuk ngamal apik itu syariat karena syariat itu delok jabane. Jabane wis pokoke aku sudah koyo kan tau ngene iya ngono kowe. Kuwi cara syariat itu sudah perbuatan yang baik kan.
Karena syariat kan didelok jabane tok. Nek hakikat kan didelok jero iki. Lah sing apik iki nek iso ngono ya jabane ya jero iki. Nek ora iso ya sah syariate iso. Nek upama ora iso ya syariate. Wong arep golek ikhlas iki kan aku golek ikhlas awake dhewe lho awake dhewe kadang-kadang. Ning termasuk awake dhewe wis arep ora patok ikhlas wis menangger kita iso takok jariah ngomong apik ngejak apik wis kita iso apik wis ati suruh masalah urusan dikagok karo Gusti Allah ora urusan Gusti Allah ning aku syukur kewajibanku aku wis ndidake syariat wis urusan. Bismillahirrahmanirrahim. Kan Abi Hurairah wa Abi Sa'id ngan Abi Hurairah wa Abi Sa'id ma'an halikan sama'atun utai wong pitu iku fidil arsi dalem iyo-iyo pengaras yauma ladila ing dalem dinane orang iyo-iyo iku maujud illa dillahu jaba iyo-iyo bi Allah rajulun ya wong lanang dakaro kang eling sapa rajul Allah ing Gusti Allah. Fa fadl mongko minilo apa ainahu mripat loro rajul. Dadi hadis iki sing diriwayatke sapa Abi Hurairah lan Abi Sa'id karo Umar iki beda lafalnya tapi maksudnya sama. Dadi mung beda rawine tok. Nah, itu berarti benar-benar Kanjeng Nabi itu banyak sering ngendika Kanjeng Nabi. Wa rajulun lan wong lanang ya bukan demen sapa rajul abdan ing kawula. La yuhibbu ora demen sapa rajul ing abdan illa lillahi kecuali krana Allah. Allah itu ini segala amal iku kudu kon ikhlas kudu kon krana Gusti Allah. Entek awake dhewe sing opo blas wae. Ora itu blas. Kadang-kadang awake dhewe iku nyuguhi yasinan, mun maurudan. Ina tak sugih ngene iki yo siji ora kepanen bebedo yo isin karo kanca. Wis kula isin dadi ini termasuk usaha yang didelok syariat usaha karena apa? Orang punya malu dengan sesama manusia itu sampai mungkin ketemu wah merasa kurang kowe munggu aku munggu syariat sampai urusan sedekah ya apik kan kalau gambar aku di duit tak sedekah ke pondok madrasah atau masjid ngono kuwi arti kan ada yang tahu krono sapa utawa dipandang aku kita bahkan ada yang tahu. Tapi syariatnya kan suka apa dia nulis nama itu sudah bagus. Ana kudu wah nak ora ikhlas riak ora rasa entek awake dhewe opo malah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rajulun lan pemanen kalbu kan utahi atine rajul iku ma'alakun den gantungake bil masajid di kelawan biro-biro masjid bi syiddati hubbi saking banget gemene rajul iya ing kono masajid wa rajulun lan wong lanang yukti kan awas sapa rajul as-shadaqata ing sedekah wis wong lanang sing awas sedekah biyaminihi kelawan tangan tengene rajul fayakadu mongko nuli parek sapa rajul iku yufiha nyamarake sapa rajul ing sedekah ngan simalihi saking kiwane rajul wa imamun lan imam muksitun kang adil. Dadi bahasane ada imam adil sing mau hadise niki wa imamun muksitun kudu dalam apa muksit iku manane ya orang yang adil. Firanya firiyatihi dalam rakyat imam. Wa rajulun lan wong lanang ngarodot kang mitokake ngalihi ngatas rajul sapa imro'atun wong wadon. Mitokake iki
ajak-ajak dadi warajulun arada alimrah wong wadon sing ajak-ajak nafsaha ing awak dhewe rajul nafsaha ing awak dhewe imro'ah dadi ana wong wadon awake dikeke wong lanang yang tidak halal data mansopin kang duweni pangkat wa jamalin lan ayu fatarokaha mongko ninggal sapa rajul ing mar'ah li jalalillahi krono agung ya Allah dadi wong lanang ditawani awake wong wedok sing dipangkat yo suka yo ayu kuwi wong lanang iki nolak kaya hadis dhuwur kan ini jawab Bismillahirrahmanirrahim. Warajulun lan wong lanang kana kang ana sapa rajul iku fisayatin indal bolo perang. Ma'a kaumin sartani kaum. Falaku mongko tetemu sapa kaum al-adwa ing musuh. Fangkasifu mongko keplayu sapa kaum. Fahama mongko ngreksa sapa rajul. Asarohum ing labete kaum. Jadi ono bolo perang, konco perang, kancane melayu, malah melayu kabeh. Saya hadapi, tak ada bani. Nah, orang yang berani menghadapi ilah, sing dadi pilihan Allah. Nah, terus naik zaman biyen kan perang melayu, karena ada munculannya sehingga ada biasnya. Ada biasa umpamane. Terus foto-foto kita berjuang tengah-tengah jalan ada halangan, ada musuh yang akan merubuhkan. Wah, Melayu kabeh ya. Melayu dengan perkara ini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta najra sehingga selamat sapa rajul. Wa najulan selamat sapa kaum. Au istasyhada utawa mati syahid sapa rajul. Rawahu Ibnu Janjawi nganil Hasan Mursalan. Rawahu Ibnu Asakir kan Abu Hurairah. Sabatun utai wong itu iku yudilu ngiyup-ngiyupi ing sabatun sapa Allah Gusti Allah. Tahta diri arsi idal misori ngiyup-ngiyupi ngarasi Allah. Yaumala dila idal dinane ura ngiyup-ngiyupi kemaujud illa dila mujobo ngiyupi Allah. Lafal ini mengulang-walingan, tapi rawi ini diwi-diwi, tapi satu penghentikan kanjeng Nabi. Rajulun ya wong lanang kalbu kang utamatin rajul iku ala kunjeng gantungake bil masajid diklan bermasjid. Wa rajulun lan wong lanang da'atu kang ajak rajul sapa imro'atun wadon data maksud kang duweni pangkat. Fakola, mereka orang jamali, orang ayune mung wadon duweni pangkat tok. Hadis yang satu kan ada jamalin. Fakola mung ngucap sapa rajul ini satu meneh ingsun iku akhafu wedi sapa ingsun Allah ing Gusti Allah. Wa ora bakal wedi nang wedi kan Gusti Allah. Nek barangnya waku kan wedi kan Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Warajulani lan wong lanang loro tahabba kang asi-asian sapa rajulani fillahi indal Allah. Warajulun lan wong lanang hodo kang ngremani sapa rajul ainai ing mripat menurut rajul ngan ma'alimillahi saking pira-pira kang dilarang Allah. Iki ada beda hadis iki. Ono wong lanang sing seneng ngremake mripate berarti tidak senang melihat barang yang dilarang Allah. Wa ainun lan meripat harosat kang jaga apa ain fi sabilillah ing dalane Allah. Maksudnya apa? Meripat sing jaga nang dalane Allah. Meripat sing jaga nang dalane Allah iku awake dhewe jatahe kanggo turu, jatahe kanggo liya ning melek kanggo ngudi nang agamane Allah Subhanahu wa taala. Wah, aku matur mengko tak itu ulangan bahas masjid, aku tak itu iki ndak bahas ngaji. Dan termasuk awal itu seperti ini, wahai harus fisabilillah.
awake dhewe mripat melek ini lho, awake dhewe ngaji iki termasuk wa'ainun harusat fi sabilillah, jogo nang dalane Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'ainun lan mripat bakat kang nangis apa ain min khosyatillah sang wedi Allah. Rawahu al-Baihaqi fil asma'i dal asma' dan Abi Hurairah. Sabatun utawi wong pitu iku la'anatu, iku la'an tu nglaknati sapa ingsun ing sabatun. Mesti Kanjeng Nabi, aku nglaknati wong pitu. Wa kullu nabiyyin utawi saben nabi iku mujabun dan sembadani, iku mujabuz zaidi dan sembadanine wong kang nambahi. Fi kitabillahi dalam kitab Allah. Wal muqaddi bilan wong kang gorohake bi qadarillahi kelawan qadrati Allah utawa kelawan kekuasaane Allah. Wong kok gorohke kekuasaane Allah, gorohke qadrate Allah. Yo semua itu termasuk ditolak. Wal mustahil lan wong kang milang-milang halal hormat Allah ing larangane Allah. Jadi larangane Allah itu juga halal. Wong senengane milang-milang halal larangane Allah. Ora apa-apa, kadang tuh salat subuh jam 09.00 ora apa-apa, sementing salat. Ora apa-apa, ora dosa, ora larangane istilahne wong ngalah larangane Allah. Wal mustahil lan wong kang ngalalani min etroti saking turun ingsun maning perkara haram akan musnaramake sapa Allah Gusti Allah. Wa tariku lan wong kang ninggal li sunnati maring tindak laku ingsun. Wal mustaqsiru lan wong kang milih bil fai'i kelawan bondo fai. Wal mutajabbiru lan wong kang gumedhi bisultanihi kelawan keratone mutajabbir. Keratone kok dadi maksude wong dikai kekuasaan pangkat karo Gusti Allah tapi pangkate kanggo sombong-sombongan. Malah kanggo aja kesempatan itu masuk itu laknat kowe. Jadi malah digunakake sing apik. Jadi wal termasuk wal mutajabbiru bisultani. Wong sing gumedhe sombong mergo di sampuni pangkat dunya karo Gusti Allah. Di pangkat dunya kaya lurah, zaman, bupati dan lain sebagainya. Itu kan pangkat sampiran pangkat dunia. Karena apa? Masa jabatan itu silakan wajilan. Jadi sampiran jabatan kanggo sombong gumedhe disalahgunakake itu laknat. Bismillahirrahmanirrahim. Liya ijan ngluhurake sapa mutajabbir man ing wong adilah kang ngesorake ing man sapa Allah Gusti. Wa yadilulan ngesorake sapa mutajabbir man ing wong a'azza kang ngluhurake ing man sapa Allah Gusti. Malah disalahgunakake pangkate derajate kanggo ngesorake wong sing dimulyake Gusti Allah, kanggo ngesorke wong sing dimulyake Allah, lan kanggo mulyake wong sing disorke Gusti Allah. Ya nek dunya ben dunya ku memang izin dunya bil mal wa izin akhirati bil amal. Mulyane dunya ka suatu kaya duwite semua mulya badane mulya. Mulyane akhirat yo amal. An Umar bin Syahul
Sabauna utawi 70 apane alfan ewune min umati sani umat ingsun iku ya dakhuluna padha mlebu sapa sabauna al jannata ing swarga bi ghairi hisabin kelawan tanpa hisab. Hum utawi sabauna alfan iku aladina wong akeh layak tuhuna kang ora layak tuhuna kang ora tombo jos iki tombo ya besel iki tombo suwak layak tuhuna kang ora tombo suwak sapa ladina walayak tuhuna lan ora nejos ora besel sapa ladina walayas tarikunan ora jaluk suwuk sapa ladina wala yatatayyaruna lan ora tombo ana sapa ladina ala rabbihim ing atase pangirane ladina yatawakkaluna padha pasrah sapa ladina. Lalu ini hadis ada yang satu pokoknya Kanjeng Nabi tiga umati 70.000 mlebu swarga tanpa hisab. Kanjeng Nabi minyak aku sakno 30 ijeluwe kathah terus dibui kanjeng Nabi njaluk saben wong siji sing hadis wingi to lah ketika saben wong siji nglametake iso gandeng wong 70.000 berarti 70.000 gandeng 70.000 iku mlebu swarga tanpa hisab. Mungkin hadis yang satu umat Kanjeng Nabi iku mlebu swarga 70.000. Lah sapa 70.000? 70.000 sing ora tau bisa, ora tau saling menyuap, ora tau njaluk wis pokoke nomor ora tompo Allah nang ngersane Gusti Allah wis pokoke aran pasrah karo Gusti Allah. Iki nek didasari hadis iki abot awake dhewe. Tapi nek sing hadis iki penak awake dhewe wis pokoke melu gandeng-gandeng iso tekan. Rawahu al-Bazzar wa Anas. Sabab kondisi apa dirham mi'ata alfin ing 1000 dirham. Rajulun yo wong lanang melakukan iku tetep kadhe rajul dirhaman iku utawi dirham loro. Akhoda ngalap sapa rajul dahuma ing salah siji dirhaman. Fata sodako moko sodako sapa rajul bi kelawan akhoda. Bi kelawan ahad dahuma maksudnya. Warajulun lan molanan lakukan itu terkadhi rajul malun utai bondo kasirun kang akeh. Fa akhoda moko ngalap sapa rajul min arodi saking badan rajul mi'ata alfin ing 100.000. Fata sodako mongko sodako sapa rajul biha kelawan mi'ata alfin. Maksudnya apa? Maksudnya sambako dirhamun mi'ata alfin rajulun lahu dirhamani akhoda idahuma fata sodako bihi wa rajulun lahu malukasir fa akhoda mi'ata. Wong kuwi diparingi bondo karo Gusti Allah. Terus setengah saking bondone iku mau disedekahno. Lah sing dimaksud sedekah wong nek iso ngono kuwi wong kuwi telah didhawuhi karo amal. Amale telah mendhawuhi dheweke wong iki urip tapi ngamali wis suwe tekan dhisik nang ngersane Gusti Allah. Terus amal sedekahnya iku langsung arep nulung karo wong lanang arepe mati pendidikan kajian. Jadi maksudnya apa yang kita lakukan sing dilakoni awake dhewe mbok iku rupa sedekah, mbok ngilmu, mbok ngamal kebajikan itu telah mendahului awake dhewe sing bakal nyelametake.
sing bakal nyelametake. Mula kaya awake dhewe lah, romantis kadang-kadang yo bolak-balik iso nerangke awake dhewe. Nak sing diwehi dhewe lho, sing wis dipangan, sing wis kanggo sodako, sing wis kaya anak, kanggo nyangoni anak, kanggo ngajake, kanggo nyekolahke. Iku awake dhewe kan wis disiki. Yo memang kuwi lah sing dadi wehi dhewe yo kuwi. Nek sing jadi gimbal mbok awake dhewe, jadi gimbal mbok awake dhewe mlayune ora ngerti. Sing jadi gimbal kan ora ngerti awake dhewe mlayune. Mbok mlayu nanti, mbok nang maksiat, mbok kanggo nang anak, mbok nang masjid, mbok nang pondok, mbok nang madrasah, mbok kanggo nang gereja apa wis ora ngerti. Mula sing luwih dhisik sing awake dhewe sing wis didhisiki karo ngamal itu lah yang menjadi wehi dhewe ya sing wis ora ngututi awake dhewe. Terus lisan yo ya sing wis diucapke ini utawa mau iku sing dadi ngamal awake dhewe. Sing yang belum dikatakan ya belum. Sing urung diomongke awake dhewe ya ucapan yang sudah kita katakan berarti ya awake dhewe. Mau omongan apik mbok elek. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan Abi Hurairah sabab kondisi sapa al-mufarriduna wong kang ngijenake al-mustahtaruna wong kang kasungsem fi dzikrillahi ing dalem eling Gusti Allah. Yadou nglungsur apa adikru dikir nganhum saking mufarridun asqolahum ing dosane mufarridun fayatuna mongko teka sapa mufarridun yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Khifafan kali kang enteng saking hisab, kang enteng saking hisab. Ngan Abi Hurairah kan Abi Darda sabako balak utawa disi sapa al-muhajiruna sahabat muhajirin an-nasar ibnu bi'arbaina kelawan let 40 apane khalifah apane korifan tahu. Jadi balap di sini ini termasuk wong sing akeh ngelingi Gusti Allah. Iku besok senajan tok nang donya iku ora patek duwe, tapi sesuk nang kubur iso dadi wong sing sugih iso nang kubur. Terus nang akhirat iso dadi pembalap. Pembalap maksudnya iso nyaluk kancane mlebu swarga luwih dhisik itu bisa nang akhirat. Mun sahabat muhajirin iku besok mlebu swarga iku malah luwih dhisik. Al-muhajirun an-nasab arba'ina ulufan let 40 tahun. Ilal jannati maring swarga. Ilal jannati maring swarga. Ya tana'amuna padha enak-enakan sapa muhajirun fiha di dalam jannah. Wa nasu kai menungso iku mahbusuna den keker, berarti keker iki dicegat, diogokno sapa nas lila hisab krono hisab. Dadi sahabat muhajirin iku seneng swarga enak-enak let 40 tahun. Lan nek 40 ya akhirat tahun iku wong sedina iku 500 tahun. Setiap setengah hari itu 500 tahun. Nah sedino itu 1000 tahun di akhirat. Nah nek rete 40 tahun akhirat. Jadi wis wajar wis enak-enak wis warga wis ini jedel-jedel. Ibarat kan ibarat awake dhewe kok sudah di dhuwit do ngojek tekan dhuwur wis do kok isis rokok sing ora di dhuwit dijek wis lengke-lengke wis mlaku koso.
Sumetan pun nuli ana apa azamratu golongan, sapa azamratu golongan. Asalnya tukang kaping pitu iku mi'atu kharifin 100 tahun. 100 tahun. Ngan Salamah bin Mukhalid situ hisolin utawi 6 pakerti iku minal khairi saking kebagusan. Perilaku 6 ini termasuk dianggap apik diri Gusti Allah dan Kanjeng Nabi. Jihadu adaillah yo merangi mungsuhe Allah bisa kelawan pedang. Wasaumu lan puasa fi yaumi sofi dalem dina ketiga. Wa husnu sabri lan bagus sabar. Nindal musibah di dalam nalikane musibah. Wa tarkul maroi lan tinggal para padu. Wa anta utai sira iku muhibun bener. Senajan bener iki ora seneng padu, lebih baik aku mengalah. Ngono kan ya. Wong kadang-kadang sing salah pengen bener, ora bener mau jalan akeh golek umur. Ora Nabi ngendika pakerti 6 iku apik tenan. Siji wong sing merangi mungsuhe Allah. Wong sing gelem poso. Terus ketika wae dhewe nampa musibah sabar. Jika melanggar kabeh. Terus tinggal para batu senajan to. Dia itu orang yang benar tapi mau batu. Wis elek-elek ati kecuali wae sekarang senajan jadi bener terus ndak mau. Wa tabki rusolati lan nyepetake salat fi yaumil ghaib dalem dina mendung. Jadi awake dhewe delok kondisi salat iku nyepetake salat. Ini manut aturan ora kok ora manut aturan itu. Jadi seperti manut aturan. Wa husnul wudu'i lan bagusi wudu'i fi ayyami sita'i dalem mangsa ngan malikin alasari situ khisolin utawi 6 pakerti iku minas jimopo hak terus tak obat terus bahasa terakhir tak obat tak situ hisolin utawi 6 pakerti iku minas surti saking haram murni reswatul imami siji nerimo suape imam. Jadi nek ora disuap yo ora tumadan kuwi dadi termasuk suap iku wis haram murni. Jadi pembahasan koyo ngene iku selalu pembahasan. Apa meneh membahas ribu selalu saya kok ngaji numpang bahas ribu ana sesuatu tentang menes. Gak ya delok apa itu bahasa pendakian. Waya utawi suatu imam iku ahbasu dalika luwih jember-jembere situ hisori kulli yus kabani tadi. Jadi besar iku luwih walak-walak. Jadi termasuk haram murni lho ngendikan Nabi situ hisori minas sawti Rasmatul imam. Wasamanul kalbi lan regane anjing. Merasane adol-adol anjing wae iki. Lho kuwi makhluk Gusti Allah bener. Gusti Allah menciptakan makhluk itu semua bermanfaat bagi manusia. Bermanfaat kabeh. Wa asbun fahmi lan opae pelanangan. Pelanangan ya benar ya jadi nanti cara gampang ini aku duwe wedhus lanang ya. Terus wong sing duwe wedhus wedok itu Pak
oleh wedhus. Lagi nemu terus nyang-nyangan gitu ya. Yo wis ora apa-apa, wedhus ora apa-apa nek kon wedhusmu diri kabeh nek pengen cepet doyanan. Wah, akhirnya bayar. Jadi sepisan pira wedhus lanang. Kecuali orang nakote lho, nek didakot beda lho iki maksudnya. Pamane kan pandu tak nyambut minggu ini jenengan silanang kersane ngawini wae kula. Lah terus digawe itu udah masalah ada akotnya. Yang dilarang itu kan akotnya itu, masalah kan akotnya itu. Akotnya tadi serbapan ini. Aku nilai duit silanang kan 100 terus 1 juta. Yusuku pokoknya yo kena tak sulai ini pokoknya yo engko baleke anu ya 1 juta untuk satu gitu. Iya sih oleh itu sepakat ini yang dilarang. Tapi kalau tidak ada sepakat, ini yang namanya akoi, akidahnya yang pokoknya Pak Nur sering gitu 1 juta ya sih. Jelas itu untuk program, program sambil payu bisa hutang. Ini lo kok ujul satu buat sama selama bulan itu panen sawi hutangnya itu tidak masalah, tidak ada hukum haram. Wa mahrul bagi lan mas kawin pelancur. Mas kawin ini pelancur itu gua haram itu tenan kanjeng Nabi niku. Nek saya kuasa surah sambas pelancur surah akeh malah luwe boleh yo. Wa kasbul hijami lan penggawean tukang cantuk lan penggawean tukang cantuk. Wahal warul kahini lan omai juru bagi, omai juru bagi tukang begel. Wah iki kowe ngene lho Mas, delok ya bae wah kowe ngene ya Mas. Yo nek tanda semua ini ono tanda tapi Gusti Allah ini ora kena awake dhewe memastikan ndak boleh hukumnya ndak boleh. Rawahu Ibnu Marduwai dan Abi Hurairah. Situn utawi perkara 6 iku man utawi wong iku jahat teko sapa man biwahidatin kelawan siji minhuna saking situn jahat mongko teko sapa man walau lan iku tetep kadhe man ngadu yaumil kiamati utawi janjine kiamat takunu ngucap sapa wahidatin saben-saben kang siji minhuna saking situn kodokana temen ono sopoman iku yang malu ngamal sopoman bi kalawan ingsun as-sholata ing sholat wal haji lan haji wa zakat lan zakat wa siyam wal poso wa adal amanati lan nekake amanah titipan wa silatul rohmi lan nebung